Iya, ning gone dokter kono kuwi. Wis ketemu. Ketemu. Karo sapa? Dokter. Lah ya begitu ketemu dokter kuwi jarene dokter lara apa? Dokter sehat kok ngengkel lho iki kok. Sing lara bojoku kok teko dokter lara apa nyapa to Aja mari jenenge? nesu lho, iki nderekke abahe ngaji. Iya. Wong Sing wis lara ki bojoku kok teko dokter lara apa jenenge gendeng jenenge. Wong wis Wis akhire karo dokter diwehi resep salep. Salep. Udune niku kan ngoles-ngolesi ke omah, engko lek bar ngono diplotot matane ben metu. Akhire kula mulih, bar niku kula oles-olesi udune, bar ngoten kula lumane matane kula plotot. Saiki sudah kempes. Abuh mripate. Pikiran sing positif dan tidak boleh suudzon. Sujon, Ayo. Sujon, Sujon, Sujon. Yen Sujon. Yen sepi tanggapan ndase mumet ngombe Oskadon. Amin, amin, amin. Ya. Muga-muga terus diberikan keberkahan oleh Allah. Amin. Masyarakat sing hadir kabeh sehat. Amin. Teko titi wancine sing teko dipun paringi keluarga ingkang barokah. Amin. Lan sak putra wayah kita ing tembe kapu urung urung urung. Kuwabeh dipun paringi padang dalane jembar Kubure. Arep ning ngendi? Padang atine. Sok padang dialane iki nyapa to? Jembar reja ini. Amin Allahumma. Amin. Amin, Mugi para bakul-bakul kabeh ingkang hadir alhamdulillah. Mas Jo, Dawuh, Pak. niki wau laporanipun panitia maghrib niku terang benderang. Nggih. Mari ngoten jarak ngabari terang benderang hujan. Jadi bar ngabari sak menit iki lho udan deres. Oh, akhirnya para kiai mriki niku mulih neh. Mergo ndek enek nggone Matur nuwun. tinggi yuk. Nggih, kopine ndek enek kopine. Wah enek ya. Jan iki ngaji apa ning warung sampean ya? Tok nong trah yo iki kiyaine rada ndelemis kok. Ya sik to Mas, Tadi awake dhewe. abah iki pancen ngene iki biasa menjadikan sebuah keluarga. Nah, yo Dadi ngono. nek meja iki ketoke mejane gedhi, isine sithik. Iki lak ya Sithik, saru. ora pantes ngono lho Mas Jul. Sampean ku lek enek kopi titeno lho sampean njaluk. Mulane abah iki ning dalem kagungan toko. Toko. Ini iki engko ora dunjuk go mulai sesuk didol meneh kok. Wis ora penak, ora penak. Ngono iki yo aja ngomongane banter-banter. Jamaah aku iki akeh wong pates ngene iki. Rumangsane ngono iki kresek yo ora enek to iki. Lah lah. Sami mawon. Allah Muhammad. Allah sali. Pun saderenge niki Mas Jum badhe senengane beliau niku mesti nyanyi ki lagune penak-penak nggih. Dek biyen wis tak tukokke wujud tali sak saiki ning lah kok ilang. Sak selirane ya, bocah-bocah ki Wis ngaji jan bocah kok. ora penak. Wis saiki ngaji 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 nggih. Kanthi nunggu kopine mergo kula nggak jane pengen ngopi ndak sempat apa. Matur nuwun, matur nuwun, Penak, penak matur pun pun. Pun usah kata-kata pun pun nggih. Jenengan pun kaget lho, Mbak. Nggih, nggih. Tepurejo niku kondang kopine. Oh ngoten nggih. Asli kopine ngriki. Asli. Asli jagung tok. Oh. Nggih nggih. Rokok rokok ini ana rokok. Lah, jenengan yo iso Sik to gandenge kopi kan yo mesti ngoten Ah, to. rokok men mosok jagake panitia. Alhamdulillah yo. Mbok kaya kula beto dhewe ngeten iki. Aku mang gawane yo nang jero mobil kadang medun ndak penak. Ora Wis anu. ora apa-apa. Ayo ditata atine kabeh. Saderenge mengke kita ngaji sareng-sareng, saderenge kudu ada kesepakatan. Niki mengke teko jam pinten ngajine? Jam 1. Wis ah. Sing online ya siap jam 1.30. Ora apa-apa, kula tandangi. Sing nom-nom niku Ngene. siap. Wah, Penak. matur nuwun, Mas. Matur Penak nuwun. ngene nek dhuwur ngeten lho penak. Oh iya. Eh. Rodok rono ngono lho, cok mepet-mepet. Matur nuwun. Ya ora. Penak ngeten iki kula iki. Lah iki nek Ayo nek Ya. jejer pun Eh. linggo wong ning telu nek linggo piye? Jan po kaya enak. kaya foto KTP. Foto-foto Kowe sing ngerti foto KTP sing gak ngerti nunggone anake bar sunat iki. Diomongi jan ndak penak Alah, ngene alah wis. domongi ya Allah. Wes saniki masuk kabeh, ayo dawuh. ditata dhisik atine Nggih. ya ben bodho tenang, Nggih. bersih desa Tempurejo ki semua oleh Allah diijabahi. Niat hajatipun pemerintah desa dalam bentuk apapun dimudahkan oleh Allah. Masyarakat rukun kabeh. Amin. Nah, malam hari ini ngawontenaken kegiatan ngeten iki tontonan lan tuntunan. Muga-muga oleh ilmu sing manfaat lan barokah lan kabeh cita-citane dimudahkan dening Gusti Ya Allah. Allah. Ayo sareng-sareng sambil menunggu niki jamaah wonten sing WA kula. Bah, mohon ditunggu, kula masih perjalanan. Siap. Ngarep ngrungokne ngaji ya kedadak WA. Jamaah niku. Jamaah. Sampeyan ki yo nyimpen nomor jamaah. Saya sik kober. Ngene saking gatine kaya. Yai iki nek wis dadi ulama, dadi kiai sing apik ya ngene, ora bedak-bedak. Ngono kuwi. Ngono iki lek WA aku ya singkat-singkat. Pripun? Tuk TKNDI. Apa kuwi? Tekan di. Tak balesi. Apa, Apa? apa? Tak balesine ta aku Piye? ya. TKWTS aku ya ngono. Ngendi kuwi, Mas? Teko Wates aku ya ngono. Abahe WA melih. WA aneh. Pripun? CPT ngono. Apa kuwi? Cepet. Cepet. Lah iki mang WA aneh. Bah, duki pundi? RHS aku ngono. Rahasia. Kula kok niku nyari RSU lho. RSU. Rumah sakit. SKRP ta. Oh, iya. Wes ngene-ngene. Ayo ndonga bareng ditata atine dhisik. Amin. Mari ngono terus marem-maremno. Oke. Ngono ya. Sampean mari ngene sak karepmu jungkir balik atraksi oleh. Jadi dagelan apa akrobat lho jadi. Ya sembarang toh. Nggih. Ini kan kolaborasi Siap. tuntunan lan tontonan. Siap. Nggo ben iso goleki mana perkara sing apik, mana perkara sing Nggih. elek. Ngono ya. Yo Nggih. ngaji yo nyeni. Ya ngaji ya nyeni, ngono lho ya. Nggih. Ya ngombe degan ya ngombe Kopi. Ayo diombe sik, diombe sik. Bismillah. Panas, tadane melocot. Ah, wah. Tapi Karepe abah iki ngene lho. Ya ngombe degan, ya ngombe kopi. Ya awake dhewe selawatan ning ya karo ngaji. Karo ngono lho. ngaji ngono rumangsane awake dhewe ning kene iki ora mek kur demen-demen tok ngono lho. Ya kudu iso maremne wong akeh. Awake dhewe demen, jamaah Nah, melu. Ah. iki ya tiga apa ki cap kaki tiga, iki ya aku Salah. ngono lho. Iki iki ngono cap kaki lima. Lho, Dadi tiga ku lho. Lah sing ngombe loro ra mbok hitung sikile. Lah sing tuku rambut jak. Ben tambah loro. Kaya mesti lho ngono. Kebanget Tapi kuwi sih, Pak. kaki tiga lho kuwi. Nggih, Pak. Ya, lek mau cekel baru lima. Lima. Oh iya. Pun, donga bareng-bareng ya. Doa yang sering dibaca saking guru-guru kula dimulai majlis adalah hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ditoto atine, muga-muga malam hari ini dipun ijabahi dening Gusti Allah. Amin Allahumma Amin. amin. Kidung budaya santri. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah ni'mal maula wa ni'man nasir, ni'mal maula, ni'mal maula, ni'mal maula wa ni'man nasir. Nasyhadu ilaika wa na'budu ilaika ya Rabb. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula Ya wa Rasulullah. Ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ridhoi kami ya Rabb. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula, ni'mal maula, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ni'mal maula, ni'mal maula. Rasulillah wa li syafaati Rasulillah wa nukhassisu hadhi kulliha li hajatina wa li hajatikum wa li suhulatina wa li suhulatikum ya rabbi arwahi awliyaina wa masyayikhina bersama hahuna salana wa lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Khusus kagem ingkang babat tanah karang ingkang babat desa Purwo. Ya Rabb, ghafarallahu dzunubah. Salahumul Fatihah. Alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Wong ngaji niku paling keri dhewe napa, Mas Juk? Napa, Pak? Paling keri dhewe napa wong ngaji niku? Donga. Donga. Hadirin, sak bibaripun donga kula kinten mekaten anggen kula ngaji, sateruse mengke dipun sekali Mas Jok ini Jok Kluthuk. Kula tak jengkar saka sasana mriki, sateruse jenengan terusne. Kenapa-napa kula terusne? Lah ya kan ya paling keri donga to. Jen lak dawuh to wau. Dongane didhisikne bar iki lagi seneng-seneng kan ngoten to. Lah iya aku donga dhisik, ngaji kan paling terakhir dhewe dhewe apa? Donga. Donga. Aku donga apa derek? Donga. Oh, lah iya mari terusno. Lho, Iki jane karepe piye to iki jane? Karepe piye to? Jenengan niku kula nut lho. Lho ya terus no, makane lek manut mari ngene kowe sing kono aku tak meneng. Ngeten wae, digawe ngene. Piye piye dibalik dibalik. Digawe dongane jenengan niki wau Ramadi iku sing mandi ku ngono wae wis. Berarti ndongane iki tak gawe Ramadi ngono wis. Oh. Sing mandi mengke bare. Susu kok luwih gendeng kabeh. Oh, Lah jenengan kula nut lho kok ngeten terus. Mangkane kula kan ngomong siji. Nggih, nggih. Wong ngaji niku maringi pitutur. Iya toh? Nggih. Aku mang wis ngomong toh siji-siji loro-lorone sithik-sithik. Nggih. Nah, mari ngono terus donga. Iya toh? Nggih. Ngaji paling kaya dhewe apa? Donga. Donga, aku wis donga apa urung? Lah ya wis, monggo selanjutnya sama terusne Mas Jok itu tutup. Nggih, Pun. Ora masalah ade dhisik Mas. Ayo, Ade dhisik. Berarti nek sing dhisik berarti mesti ana sing Sekeri. Keri. Lah berarti Heeh. awake dhisik berarti sing keri jenengan. Ora apa-apa, pokok paling kaya dhewe adalah Donga. donga. Saurunge donga ya aja mulih. Lho. Berarti sik kudu enten mriki. Iya lho, lah aku kan wis donga. Lho ki lho Mas, demi Ayo, apa-apa nek santri panggah kalah karo kiai. Sik, rungokno siji. Wong salat, Nggih. iya toh. Kuwi ngarep dhewe sapa? Imam. Imam. Udu. Sinten? Mahku Parno. Ngarepe Parno. Oh. Lah nggih salat to, Mbak. Lah salat Ngajeng ngarep dhewe sapa? piyambak nggih pedahipun nggih imam. Parno mahku jenenge. Suparno. Lah nggih, Suparno dadi imam. Ngoten lho. Ora. Lah ya Parno. Ngene. Salat niku ngarep dhewe sinten? Ngarep dhewe. Ngarep dhewe. Ngarep dhewe ki Dawuh jenengan kok sinten? Suparno. Salah. Jenazah. Tak tekok niki salat jenazah kok. Iya wis. Loh, lah ya Suparno ki mati. Wah, Dongane elek. Dongane elek. jenengan kok Sik iso. to. Ah, kok ndongane elek ki piye to? Lah kok Suparno sik urip kok. Dawuhe abah iki bener wong ki mek antri. Nggih to, Mbah? Betul. Wong ki mek antri. Ngeten iki siraman rohani, santapan jasmani. Ngene iki mek nggih golek apa to? Ngademke ati, ngayemke pikir. Bengi niki lak ngeten iki. Lah kajate. bener, Mas yo udan. Marem panggah teko. Takonono, demen diudani apa kudanan ngono jare. Ya demem kudanan bar kuwi terus diudani ngono. Ah, Niki lak paling mboten lak ngeten to, Mbah. Wong niki lek ngomong antri sih, wong antri apa kuwi? Lho, antri tekaning pati. Lah, kullu lek- nafsi dha'iqatul maut. Wong ki lek ngomong jaman saiki, jan-jan iki penak dadi wong mati timbang wong urip. Kok saged Lho ngoten? iya, saiki wong urip ki tuntutane akeh. Ya. Apalagi kita sudah terkontaminasi dengan perkembangan zaman. Terus? Saiki apa-apa lek nyawang tangga teparo niki urip penak sok kalau kayak yo iri yo meri. Meri, ya. Penak ki dadi wong mati. Kok saged, Mas? Wong mati, lho penak wong mati. Penake. Wong urip penake apa? Ayo iso nderek pengaosan, nderek pengajian, ngejak keluargane, iso dahar bareng, iso maem bareng. Lak seneng tok. Kuwi lek duwe dhuwit. Lah terus Lek ora duwe dhuwit, bosok kowe. Wong mati ki penak. penake Mlebu warung, bar mangan, telap-telep entek rong piring, bar kuwi mati. Penak, sapa sing bayar? Ya ora? Ora ono ya. Ora apa? Nek lak ra iso numpak motor to. Numpak apa? Ah, nek wong urip penak ngene iki hiburan nitih kendaraane dhewe, numpak kendaraane dhewe lak kepenak. Iya lek duwe SIM, ora duwe SIM. Bosok wis dicekel polisi. Lah terus Wong mati ki penak. Wong mati ki tumpakane apa? Pendosa. Kowe tau tumon enek wong mati numpak pendosa dicekat polisi? Aman. Oh, ngono. Lho to. iya. Kok saged ngoten, Mas? Eh, enek, Mas, enek, Mas. Dek kapan ke enek wong mati dicekel polisi. Lho saged. Lah ya mari ngono aku yo, "He Pak, kuwi ku lho mayit kok mau cekel iki piye?" Aku disuwun nih. Sampeyan pripun, Bos? Dek nggae helm ora? Mboten. Wah, dicegat. Mayit kok gawe helm pisan piye? Lah ya makane mari ngono aku ki tangi kok aku ki. Oh, nglilir to, Mbah? Nglilir. Masya Allah, ngimpi ta ki. Jenengan ki ngimpine diomongke sik. Bo. Sik to, ayo ngomong. Kiai yo ngimpine reno-reno. Ya. Lah sampeyan yo ora ngerti kok. Sampeyan mesti kulino nrutus jenengan iki. Ora ngono kula. Mas, abah iki nyontoni sing apik. Dalam kehidupan ini harus penuh dengan perjalanan dan lika-liku. Lah itu. Nah, kuwi lho, rungokno. Lho, ning donya ki memang perkarane rena-rena. Pripun, Mbah? Tembunge wong sing teko iku lho, enek sing marem, enek sing susah. Cara kok takok, Bapak Ibu, sing teko kabeh, pilih marem napa susah? Marem. Pilih sugih napa melarat? Oke. Sugih. Lah, Pilih sugih? sehat apa loro? Sehat. Karena hidup adalah pilihan. Hidup iki pilihan. Pilihan. Ngono kuwi. Sok lek traweh, delok engkas arep poso, Oke. kabeh sing teko. Lek traweh pengene gelis apa suwi? Gelis. Ngaji ngene iki, gelis apa suwi? Lho. Padha. Dawe pilihan, kok Ayo, mboten pilih. padha blas. Karepku ya lis, lis. Ngono lho. Lah nggih. Ngono. Pilih sugih apa melarat ya sugih. Pilih waras apa sehat ya sehat. Heeh. Saiki pilih suwi apa delot? Pengenku Lho. lho kono suwi kene gelis. Karepe kabeh iki kabeh kon lis-lis. Lah kampo lis-lis ki wis dirabi Parno kae lho. Dadi sampean kok tak dilat ngono sampean kok. Kok iso? Kula ngeten iki melu marem lho, Mbah. Pripun? Ajeng kaya ngapa kula kali Mas niku nggih angen-angen tepu rejo kepara nyata dalu niki nggih nderek-nderek mangayu bagya babagan tatanan agama. Alhamdulillah. Nyatanipun ingkang ngaos sak menten kathahipun. Nggih. Mboten kok masyarakatipun tok, nanging bapak-bapak TNI Polri juga nderek lenggah. Juga derek lenggah. Ini menandakan bahwa pemimpin desa yang selalu dekat dengan masyarakat, yang disupport dengan pejabat. Ini yang bisa menandakan bahwa menanamkan persatuan dan Persatuan dan tepuk tangan untuk Mas Yo. Kula Tepu Rejo niki hebat, Bah. Kula niki jane lek jan kabar ini jane ya gek budal gek ora dalu niki. Lah ngopo? Lah nyapa? Masalah kula niku ning omah ya lagi enek napa nun sewu enek masalah. Eh, ya Enek Allah. masalah kok teko. Masalah piye? Eh, masalah piye? Bojo kula, Bah. Nyapa? Lah nyapa neh? Bojomu ra penak ngono ta? Rapi lagi wis tau mbok rasakne. Piye ta ki? Aku ki ngomong sampean ki sampean jare ana masalah. Lah iki ya nek masalah. Iki ngaji ora kok terus mikir nggon ngomah ngono lho. Tapi kan ya rumah tangga ya penting. Lah iya ngopo bojomu ngopo? Ora penak apa piye? Bojoku ki dina-dina iki ya 2 dina iki lara. Lara ndang disuntikke no sapa ngerti Wis, bablas. Bojoku ki Lara piye? Lara apa kok iso? Lara stadium 4. Loh. Iki rada parah. Penyakitnya apa? Jantung apa? Udun. Iki Udun kok gawe stadium 4 ki ya ngopo kok wis iso? wis gedhi lho udune iki. Loh, ya ndang priksake mumpung ana abahe disuwunke tamba ngono. Wis tak priksane mau awan mau. Priksane ning Sore. Ya ning gone dokter ngono kuwi. Wah, ning gone apa jenenge klinik apa nggon rumah sakit? Ya rumah sakit. Oh, mbok priksake ning dokter. Ning dokter. Terus ketemu Ketemu. kali sinten? Ya doktere kuwi mau. Jare doktere lara apa? Doktere sehat, sing lara bojoku. Iya ngerti sing lara bojomu, kowe Lah ora iya. marake bingung lho kowe. Lah iya to. Kowe ora marake bojomu lak lara to. Lara lara jane budek iki jane iki. Terus mbok priksake. Ning iya ning gone dokter kono kuwi. Wis ketemu. Ketemu. Karo sapa? Dokter. Lah ya begitu ketemu dokter kuwi jarene dokter lara apa? Doktere sehat kok ngengkel lho iki kok. Sing lara bojoku kok teko doktere lara apa nyapa to Aja mari jane? nesu lho, iki nderekke abahe ngaji. Iya ya. Sing lara iki bojoku kok teko doktere lara apa jane iki gendeng jane. Wong wis diomongin iki lak cerita, Bah. Wong aku ki bingung karo sapa sing tak Kok- Loh. Lah wong-wong Ngengkel. ngomong kene gegeran. Sakjane Lah niki ra mudeng kok. Sing lara sapa? Bojo kula. Bojo sampean. Terus mogone dokter. Dokter. Lah iya, Terus jare ketemu dokter dokter. piye? Lah nggih niku wau ketemu dokter punan. Jarene Terus dokter jare lara dokter apa? piye? Dokter sehat kok ngengkel lho iki. Demo sing lara bojo kok tekok dokter lara apa iki nyambut aja iki. Maksudnya ki dokter iki omong apa ae? Ya oke, 3 dina 3 bengi kok jagongan. Kowe ora umum kok. Ndang diperiksake apa nyuwun Wis. abahe kono tombo. Wis aku wis akhire karo dokter diwehi resep salep. Salep. Udune niku kon ngoles-ngolesi ke omah, engko lek bar ngono diplotot matane ben metu. Akhire kula mulih, bar niku kula oles-olesi udune, bar ngoten kula lumane, matane kula plotot. Saiki sudah kempes. Abuh mripate. Masya Allah. Nyata yo aneh-aneh nih Mas. Mas. Sampeyan ki ora ngerti. Siji perkarane menungso, lorone menungso itu mesti enek mawa cara. Nah kuwi lho. Lah nggih niku wau. Lah iya to, lah wong omonge mok kon mlotot. Lah nggih pun kula plotot. Wis diolesi. Pun ben matane metu Ben dokter. matane metu, mari ngono mau olesi bokonge. Bokonge mok kon udune rumah. Lumlah wis kula plotot matane. Matane. Ya bener to. Nggih mboten? Sing dimaksud dokter niku mata udun nika lho, Mbak. Walah, mata udun ora mok ora Ora Loh. mata dhuwur. Mata napa? Mata Anda. Mata udun. Iya. Udun di motor lho, Pak. Aku wis Enten. gendeng kabeh. Udun ini gadah motor lho. Mudun kuwi Ya nek Beda. matane no. ya nek motone to. Ngono ning wates gak enek bakal kacamata udun. Oh, ya bener juga tuh sajane. Eh rong tau diwacake tahlil to. Oh, ya wis. Wong derek ngaji abah iki wis seprono seprene lho. Wis tapi alhamdulillah bojo kula sakniki pun khusuk, Bah. Alhamdulillah. Kaya ibu-ibu Wih, jamaah. Kan jamaah gene melu Oh, ngaji. nggih ngeten iki ngalor kidul Alhamdulillah. ngaji sakniki pun wis dek wingi malah bar ngaji sakniki pun kula tukane klambi, Bah. Alhamdulillah. Lambi ya gamis po. Biyen iki bojoku gaene gawe kathok street-street ngene to. Nggih rok sak meneh bojoku Wah, biyen. kowe mosok ra gila wong kentole bojomu telo ndruwo ngono ki. Mbok tukoke kathok cekak-cekak masyaallah. Telon druwo iki lah setahun kepungkur. Nggih. Bulan kemarin iki wis koyo kentongan sikile iki. Masih gedhi kok. Yo gedhe. Terus mau olesi salep neh. Pon. Oh, doles iki. Salah. Wis alhamdulillah sakniki bojo kula pun ngaji, Mbak. Amin amin Alhamdulillah. amin. Pun Ya, wis. sakniki malah alhamdulillah niki pun mondok. Saniki mondok pisan. Nggih. Lho wingi koyo bareng karo aku to, Dik. Oh, nggih nika wangsul mondok. Mondok ning ndi, Mas? Sing gone pondok Ramadan iki. Pondok ki ya Tebu Ireng, Gontor, Ya. Lirboyo ngono kuwi. Makane mondoke bareng kene neng pondok sing ngono kuwi, bojoku ning pondok Ramadan. Nggih, Nah, teko ngeterne sego ngono kuwi ya piye? Mboten. Piye? Iki ngeterne Parno wau. Bapak Ibu sekalian, Greget. yo jenenge wong marem ki ngoten niku lho nggih. Bareng saya Nggih, jenengan yo marem to ngeten iki. Pun lek pengen oleh mareme ati, kuncine mung enek loro. Siji nyambut gawe, loro ndonga. Lho, ben kaya bojone maju. Lho, marem. Lho wis tau mondok, Pun wis jamaah tertib. tertib. Terus matukane klambi barang. Nggih. Wah, niku salate kusuk bojone niku dek wingi subuhan niku sujud enten 2 jam kok. Masya Allah. Sujud tok niku 2 jam, ora ngerti nek Sing ngomong khusuk sapa? Ah, bojomu lek sujud Ke ora khusuk ke untune kecantol sajadah. padha merongos ya. Sik to. Lah sing critani jarene subuhan 4 rakaat iki sapa? Bojo kula, Pak. Oh, saking muarem kok bar kerja ning ndi jenenge tanggapan ning luar Nggih. Jawa. Usolli arba'a subhi lho, subuh kok arba'e kok ngendi lho ngono kuwi. Nek subuh niku pripun? Loro. Usolli fardhu subhi rakaataini. Ngapa kok arba'ah barang ya apa enek? Lah benjing repot tok direkam pisan ngoten kok. Makane sujude patang 2 jam iki gara-gara ngono kuwi. Ngene Kang, Mas Jo. Nggih, Pak. Perkara salat niki penting. Nggih. Apalagi kita barusan tertinggalkan oleh bulan yang sangat istimewa, jenenge bulan Rejab. Rejab niku dongane ben iso mantep. Rezekine ben serba dicukupi dening Gusti Allah. Makane iman Islami awake dhewe ditata kanthi temenan. Ngono lho. Makane dongane ngeten iki, ini ki bulan Sakban. Rejab, mari ngono Sakban terus Ramadan, ya toh? Lho, dongane mbah-mbah biyen, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sa'bana wa balighna Ramadan. No, muga-muga 3 bulan ini penuh dengan berkah. Eh ngerti ora? Lho, Kowe iki nek ora rumono. ngerti Rejeb ruah Sapar. Gusti Allah ki wis ngelingke ning saranduning badan. Kowe nek pengen ngeling-eling nggon apa kuwi nggon wulan Rejeb ruah Sapar. Kuwi ndelok kok awakmu wae ketok. Rejab ruah Sap. Poso. Lah nggih, bar niku lak sapar. Oh iya. Mas. Bar Iku kelar. delok, ngerti apa ora kowe? Ora apal ya. Rapalne tak duduhi. Ben ngerti ngono lho. Kono. Wong ki ndeloki. Kondi. Didelok kok mulut sik. Oh iya. Mulut, mulut. Mulut. Di. Mulut. Mulut. Wah, yo. Tanganmu pusing ya. Ayo jeding adok. Dimulai saka mulut sik, Nggih, mulut. kok nek ora Ya. ngerti niku lak jeneng anu to, Bah. Mulut. Nah, Ah. mulut, Mulut. bakdo mulut, Ada mulut. Rejeb, Rejeb. Ruwah, Ruwah. Sapar. Berarti baru harus besar. Kowe iki tak kandhani malah. Kowe iki nyapa kok duding ngono-ngono iki lho. Besarnya ndi lah pokoke. Ya besare diliwati. Lah ya mana. Kowe ora ngerti kok. Ah. Enten nggih, Bang? Ya nggih, Berarti bener. 3 bulan ini adalah bulan yang istimewa. Bulan yang istimewa, makanya dongane biasanya ben ngaji Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa balighna Ramadana. Lah engko lek poso, titenono nom-noman, lek bodho rondo. Mamu enek to? Enten. Heeh. Masuk bengi rondo, esuk urung mesti Poso. poso. Sinten niku? Ya An Parno kan mang. Rasulullah Muhammad. Pun donga bareng-bareng nggih. Minimal ya di samping awake dhewe iso demen marem ya oleh ilmune Ngaji. Ngaji. Donga sareng-sareng monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. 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 Ya Allahumma. Sing mau aku ya ngeling-ngeling macam ya lali. Barik lana. Oh ya barik lana. Allahumma. Barik lana. Barik lana. Fi Rajabah wa Sya'bana Sabar. wa balighna Ramadan. 3 sasi iling-ilingan, Rejeb, Ruwah, Poso. Ning Mbah Lurah niku sing tingen-ngen posone apa bodone? Bocah-bocah niku sing didemeni posone apa bodone? Kabeh sing teko kok rondo bareng iki nyapa kowe. Ijole duit anyar. Ora lho, santrine jenengan jane kelainan, Mbok. Suwi-suwi. Wong sing nom-nom kok dor seneng rondo. Rondo. Sampean iki ya iki derek abai kok ronda rondo rondo iki dek abai. Bojoku ndelok ning TikTok lho. Bojoku ning Bojone TikTok ndelok. lho, ning TikTok ya ora penak iku lho. Abah kok ngomong. Asli abah iki ya tartir kok nek ngaji iki ya tartir. Mulane HP-ne terus di stay ning kono Lho terus. ngene iki ben roh. Wah berarti Abah ngaji ning kono. Genah karo sapa? Mas Joki iki kluthuk kuwi jelas. Lah sampean piye? Loh. Makanya kadang bojomu ki ra nek percaya sampean gara-gara ngono kuwi. Loh. Makane dadi wong sing iso ngerteni, aja sampe dadi wong rumangsane apik dhewe. Kok malah galak sama Oh, iya, wis kemana? Wis suwe mulai ra genah kabeh. Donga bareng-bareng nggih. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Bareng-bareng. Allahumma barik lana fi Rajab. Ya Rob, berkahi kami di bulan Sya'ban ya Rob. Berkahi kami di bulan Sya'ban ya Rob. Sampaikan kami di bulan Ramadan ya Rob. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadan. Sareng-sareng. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadan. Amin. Ya Allah, kula nyuwun barokah ing wulan Rajab. Ya Allah, kula nyuwun. Islam ingkang mantep. Ya Allah, kula nyuwun kanikmatan ingkang jangkep. Allahumma barik lana fi Rajab. Ya Allah, berkahi kami semuanya ya Rabb. Berkahi dulur-dulur kami semua ini ya Allah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Ya Allah, mugi paring barokah ing wulan Syaban. Ya Allah, mugi paring nikmat sehat seger kewarasan. Ya Allah, mugi paring rizki halal kecukupan, saged damel sangu nindakaken kesaenan. Allahumma barik lana. Berkahi kami semua ya Rabb. Amin ya Allah. Rukunkan di antara kami ya Rabb. Lancarkan rezeki kami ya Rabb. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Mas Jo, Apa, Pak? iki bulan Sa'ban. Nggih. Dadi sing disampaikan cukup Sa'ban saja. Lho, sakjane Ramadan ki ya enak teke. Ya Allah, mugi kita memenangi wulan poso Ramadan, wulan suci, wulan kang minulya. Wis oleh diundang neh. Nggih. Kan ya urung wayahe to Ramadan. Nggih dereng wayahe, ning paling boten wong sangu niku sak wayah-wayah to, Mbah. Lah nyapa sak wayahe? Nek sangu saiki ya saiki ta, Mas Joyo to. Lho, saiki lho enek jajan, lek nyangoni sesuk, terus apa tuku apa? Iya. Oh. Ya dah. Lah wong iku. Wassalam Muhammad. Boleh, Pun pun. saiki bedhekan. Dan apa? Sing iso ngacung. Sing iso ngacung. Sing kene oleh ngacung, sing kono ya oleh ngacung. Jamaah bepareng. Jamaah oleh. Siap. Engko sing ngacung jawabane kok bener oleh sangu. Oke. Oke? Siap. Pertanyaane sing nyak Urung, sik durung, durung. Kowe aja kedisien to. Rungokno ya. Nggih. Pokoke sing iso jawab ngacung dhisik. Ya toh, sing iso jawab oleh Sangu. Pertanyaan pertama. Sopo sing nyangoni? Gitu. Nah, kae. Sinten? Abae. Oh. Leres. Niku Ya. jawaban sing sempurna ngoten niku. Eh. Sapa sing nyangoni ngacung abahe, ya berarti ya Jod, bener. iya. Masalah. Niki, niki. Tas isine koyok tok lho banyak. Nah, kae, sangono kae. Nggih. Engko Bude. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya. Wes kena tuku sandal jepit sesuk. Nah, apunten Bude, anu susuk 20 dasa, Bude. Loh. Oh, tak tapuki kok. Kok Titip. malah makelar wong abahe le paringi 50. Ngono kuwi. Eh, rungokno. Dalem. Sakjane aku mangi, eh rungokno, sakjane aku mangi pengen wong-wong takon muni. Lagi ki. Apa nek mimik ta ya? Lagi ki kiai dirubung mimik lagi ki. Lek awakmu ra mungkin, le. Lek awakmu ra mungkin. Iya. Aku juga ra mungkin. Ketok putih resik. Sing ireng-irenge gampang dirubung. Masa kiai kaya omah. Kamu tuh Kelilipen aku. Ya awakmu ya mesti ngono. Kowe iki abahe yo digolekke banyu apa piye ngono Mas. Kelilipen lho. Lah, Lah niku, Mbah. Niki sesuk iso dadi catatan. Ngomong ya. Abah Kiai Haji Soim Kelilipen. Klilipen kepik ngono ya. Lah ora penak to. Eh, lur lur. Dalem. Karepku aku mangkan. Sopo sing nyangoni? Mbah Lurah karepku ngono. Lho, tapi kan sing dawuh jenengan. Gini mboten? Kan takon-takok pomo bener kan yo engko takok Mbah Lurah nyangoni mboten ngono. Lah biasanya kan ben ngaji ki enek sing wae amplop iki. Nyaweri. Lah iki ora enak kok. Lho, jenengan niku lak ngeten iki kalih dono rasa, sosial, sedekah. Oh, sing sedekah akeh balike luwe. Oke. Percaya? Percaya. Umpamane enek pengajian liyane, enek kotak diubengke, duwite jenengan 50.000 karo 5.000 sing mok cemplungne sing 5.000. Loh, lah kok ora padha. 5.000 lho. Sedekah akeh balike luwe. Oke. 50 kalih 5.000 akeh pundi? Akeh 5.000. Saya ngono dungane saya ireng Mas sampean. Weh, lek dongane saya ireng ra tak undang neh. Lo salah. Awakmu ya. Aku saya suwi lho. Kok dereke abahe ngajine ndi ya kepenak lagi bengi iki lho. Awakmu ora kepenak. Masa abahe mbok loke ireng. Lah lah kaya nun sewu lho, kaya awake dhewe nun sewu ya. Ngalor ngidul wis mulai rame main, awake dhewe ya perawatan, Iya. kita putih. Jenengan ki ya sesi kok saya ru gegek suntik ireng jenengan kok. Ora suntik. Ora suntik Ngene, putih. Mas. Kula niki belajar supaya kemudian memberikan sesuatu apa adanya. Betul. Loh, iki mang 50.000 ku ya apa adanya. Nggih. Sakjane ngen-ngenku pengenku ya 5.000. Ning mergo ndek enek 5.000-ne. Lah berarti yai niku nek Sik, sik. umpama ngarep-ngarep nominal berarti mboten ikhlas, Sik, sik. Mbak. Angen-angen jenengan berarti pinten? 5.000. Ah, ngeten mawon. Dek, ngapunten niku wau susuk 45. Eh. Kok malah mbok tekake? Lah angen-angen 5.000 abae. Abahe wis tak kandhake wong ki nek arep-arep nominal, nek duwe pamrih perkara propirane berarti ora ikhlas. Nah, berarti jenengan kedah ikhlas, Pak. Panjenengane nek pun ditampani Nggih ikhlas. diwehne. Barokahe bude mengke dingge masak, masak dingge dahar sak keluargane ya barokah. Jenengan nggih dawuh to. Susuke engko dingge jajan putune ya barokah. Sok kula jenengan yo dawuh sosial, sapa jenis takoh yo kudu sing akeh. Ngono kok jenengan ngresula. Jare teng hadis kullu ma'rufin sedekah tuh. Kudune sedekah. Lah kok jenengan ngarep-ngarep Kok ngresula jenengan? Ora jenengan kula tututke iso suwi kok. Oh iya. Apa? Oh iya. Piye? Piye, Mas? Nyapa? Bareng ireng, bakale diwalik. Kaya apa? Marmut. Mas, rungokno. Iya ngawur kok. Aku lek mok seneni ngono ku ya. Siji. Lho kula mboten nyeneni, kula ngemutaken, Mbah. Le TikTok panjenengan lek dalil lak ngoten niku Nah. lek maringi pituwah kula lak ngoten niku. Nek pengen weh-weh aja sok duwe pamrih. Nek ngapiki wong ya kudu sing ikhlas. Berbagi kebahagiaan kuwi ya kudu sing temen. Wong jare nek gelem berbagi kebahagiaan, besok cadanganmu ning dhuwur ya mesti dibahagiakan. Iya. Lah sakniki panjenengan ngeten iki terus kula ajeng nderek sinten coba? Aku ki mang sakjane pengen mengutarakan sing ngono kuwi. Ning mergo wis mau omongne, ya wis aku manut ae aku. Nah nek manut ditambahi ora mung siji tok. Loh. Ya ora apa-apa, ora Nggih apa-apa. napa nggih? Nggih, wis. Seneng napa seneng? Alhamdulillah. Selanjutnya Nah. tidak ada pertanyaan. Panjenengan Lah, kula suwi-suwi aku Mbah Lurah sak perangkate lenggah, Bapak TNI Polri lenggah, Bapak Sek lenggah. Lah panjenengan niku pripun to, Mbah? Sebab kan ya padha kono lingguh awake dhewe. Nggih lungguh. Lho ya lungguh padha lho penak men kene kok. Aku ya sajan aku tak ndonga sik ndonga ya toh. Donga neh. Sik to wong kiai iki ku isone ndonga. Lho sapa ngira sapa nyono kanthi ndonga terus enek sing wong ngeteri. Asli ngapusi. Ya ndonga ya napa. Asline jenengan ki ya arepe mlipir ya an. Sik Mas, Juk rungono. Dawuh. Nuwun sewu. Kula niki wis diwejahi kalih Abah. Nggih. Abah sudah tidak ada. Bilang le Pejang pripun, Pak? rungokno. Nggih, kula rungokne niki. Aja nyedek-nyedek kono kono. Wah, getun aku. Bareng jejer kok ambli sengak. Jandak penak wis. Aku ya sik pisan iki lho kiai disengak-sengakne karo lawak ya. Rungokno. Nggih, pripun? Le Dalem. iling-ilingen apa sing tak omong Nggih. iki. Ngono ya. Lek wong kuwi wis ngerti le. Nggih. Iya to. Kuwi ngertenono le. Napa? Aja sampe le. Nggih. Aduh. Sampurane kumas. Angel ngetone kiai sitok ya angel ora. Ora, ngeten lho. Biyen nek Wah, rungokno. Bareng Kenapa lingguh. kula niki lingguh? Waktu Abah niki dawuh. Nggih. Lingguh ning kursi kabeh niki. Nggih. Nah, mari ngono Mas kula sing bajangi ngomong, "Bapak lingguh awake iki kudu luwih ning ngisor." Nggih. Ngono. Ilmune ada pansor. Nggih. Mari ngono Abah kula matur, "Le anakku kabeh lingguh kabeh ngene." Ngertenono, Le, wong urip kuwi mung sak dermo mampir ngombe. Nggih. Alhamdulillah. Kudune iki pancen yo ngene, wong urip wong mampir ngombe iki bener-bener. Loh, rungokno, kowe ngerti ilmu kuwi to? Nggih, Pak. Wong urip mung sak dermo mampir Ngombe. ngombe. Nggih. Iku lho. Lho, rungokno kuwi. Nah, ngono. Dalam perjalanan dimanapun Anda melakukan kegiatan, iling-ilingen, ojo sampai lali Ngombe. ngombe. Nggih. Kalau semuanya sudah dilakukan dengan baik, titik terakhir ya kudu panggah. Ngombe. Kuwi bener, Mas. Mergo wong kesel kuwi sak ora-orane tombone ya mung Ngombe. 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 Aja nganti awake dhewe iki gawe gelok ya ta. Siji wit krasa lara. Kuwi iki. Sik to, lah kok penak meneh diombe dhisik. Lah, bagianku ndi? Kula jenis sing utuh niki lho. Oh, iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allahumma cukupono luberono, beras akeh, duit akeh, keluargane sehat kabeh. Sik, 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 sik. Kok ndak gelem amin piye to? Loh, kula lho ndongakne jenengan kabeh. Loh, ngaji ki nek tinggi penak-penakan, kula kalih jenengan penak pundi? Penak jenengan. Kok sik to? Ngriko- Awake dhewe iki bolo, kowe aja matur kok. Kula wangi, kula seneng kali ibu-ibu jamaah. Lek ngono kowe lungguh ning kono. Direwangi udan-udan tukang iki niku ajeng menyengkuyung jenengan kok. Kok iso ngriko ngombe tuku jenengan disuguhi panitia e. Kok penak ndi? Ya penak jenengan kok. Aku mang yo nggawa dhewe lho aja. Gawa dhewe kok mboten disalahke ngriki. Kok nyemak-nyemoni panitia. Ngecake degan ditoke kopi toke ngombe. Eh, rokoke dereng. Ayo ndang rene. Heeh, bener kowe. Mesti ngarep-ngarep ta jenengan. Wah, Mesti ora gayane penak. kok iso. Tapi ngene, Mas, rungokno ya, iki namung ya pitutur. Jadi ilmu yang terbaik ketika ngeten iki ade ngaji, disuguhi rokok, lek ning dhuwur panggung aja ngerokok. Betul. Tapi lek ning ngisor ora apa-apa. Tapi lek diteri ya pangat tak saki. Ngono ya. Mergo rokok niku jarwa dosoke mara-mara takok. Heeh. Jenengan ngono niku lho. anu, Bah, nun sewu. Niki ya kita itu nderekin jenengan ya belajar agama, ya belajar nata urip dari segi manajemen Sing keuangan. urip nyapa ditata barang, sing nata sapa? Sing nata urip ya Gusti Allah, awake dhewe mung isone mek nglakoni. Ngapa nata barang ki? Apa yang kamu lakukan, Gusti Allah ki ngerti. Ngono lho, rumangsane kok nata-nata kaya iso-iso. Malah kereng ya. Pokoke anggere enek kiai bar kelilipen kepik yo ngene iki. Tenan, Digalak. Wah, aku mau ya petik-petik barang ngono. Allah, alhamdulillah. Pripun, Pak? Selawate panjenengan Ya, pripun? muga-muga kabeh cukup nggih. Wis to, ora usah sugih ora apa-apa. Sing penting cukup. Allahumma akeh wong sugih ning urung mesti cukup. Akeh wong ora pati sugih tapi cukup. Milih ndi? Sugih susah, melarat marem, milih ndi? Sugih marem. Wes. Sugih Kapok rasa Mbak. Ayo. Ayo, wis mbuh. Yo kabeh niku yo pilih sugih yo marem, Sugih Mbak. ya marem. Nggih no. Tapi ndek enek pilihane kok. Lho, Aku mbiyen tau takon yai kula. Le, nggih Mbah, sok lek awakmu ki ditakdirne Allah, milihen salah siji, sugih gampang lara, melarat sehat, milih ndi kowe? Kowe milih ndi jare? Cara kula milih koyo jamaah, sugih sehat, remek kula. Lah napa, Pak? Lah mergo ndek enek pilihane. Lek sampean piye jale? Sugih gampang lara, melarat sehat, milih ndi? Milih melarat gampang sugih. Ora enek pilihane. Akhirnya aku ndak milih. Lho, lah kok mboten milih pripun? Lah mau milih. Lah piye? Tapi aja sugih-sugih, Pak. Piye? Wong sugih ini malah bingung. Heeh. Penak iki sederhana, biasa-biasa. Oh ini. iya, memang sederhana ki penting. Penting. Mak lek dadi wong sugih nemen itu bingung, Pak. Saniki pengen mangan enak ya wis kelakon kabeh. Heeh. Daging ya wis mangan apa wae wis kabeh, wis sing enak-enak wis kabeh dilakon ngantek waleh. Ngene mboten? Betul. Ngantek bingung sing dipangan apa. Contohnya sapa, Mas? Aku dhewe. Piye, piye? Aku iki mangan enak sembarang tak lakon kabeh. Nggih. Ngantek waleh. Mergo nek ndi main ya ngono kae. Iya. Akhirnya saiki mung tapak Mangan enak sih toh. Mangan enak wis kabeh pun kabeh wis. Sampai walek. Sampai waleh lho. Ngantek bingung tak pangan apa. Lah saiki Saiki kula mangan dingklik. Ya saking waleh kuwi. Numpak ya wis. Numpaki. Nggih. Kurang penak piye? Mobil sembarang ya sampun tau numpaki. Oh. Nggih mboten? Penake kaya ngopo mobil apik ya wis tau nglakoni. Ngantek waleh kula niku ngalor Waleh. Ngalor ngidul saiki numpak truk kula iki. Pak truk ya. Mangkane panganane molen. Ya toh? Kowe tuku bakso ya bakso bledek para pangananmu ngono ya. Walah lah. Mangkane kula wingi Mas ngono. Kula ini baru kegiatan teng Arab Saudi. Loh, oh anu to? Ternak unta. Ora, kula niki enten mahasiswa kula yang teng Jeddah. Nggih. Kula dipun kasih tiket. Nggih. Mari ngoten nih, Bang, jenengan dugi niki tikete pun semua perjalanan visa ya digolekne, tapi kaya kur dolan tok. Lah aku yo ora nggawa klambi apa kur biasa ngono ae. Nggih. Ora nggawa kain ihram. Lah tibae nang kono iki diumrohne. Jenengan. Heeh. Makanya tak dungane sok awake dhewe iso umroh bareng. Amin, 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 Lah, amin. sing teko kabeh ya melu umroh. Amin, amin, Allahumma. amin, amin, amin. Jenengan ya pengen umroh? Nggih. Pun daftar. Dereng. Pengen daftar? Pengen duit-duit nggih daftar? Dereng. Kok padha ya? Nggih, dereng. Nggih, dereng. Pengen umroh? Nggih. Pun daftar? Dereng. Pengen daftar? Nggih. Duit-duit nggih daftar? Dereng. Kula paringi donga, Lah ben niki lho. gampang duwenan duit ya. Amin, amin, amin. Ngoten nggih. Terutama iso umroh Allahumma. Amin. Kula mangke insyaallah bulan Oktober berangkat malih. Piye melu? Oktober Oktober. Tumut. Sip. Donga bareng-bareng. Ayo. Penake donga sih apa niat? Sing apik niku Nggih niat ndonga, Pak. Loh, mboten donga iki kan bedina oleh tapi lek niat kudu siji. Nggih. Niat dhisik ya. Niat. Ayo, sareng-sareng nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sing banter Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu daftar umroh derek Ustadz Soim kanthi ngedo tegalan lillahi ta'ala. Sapa mang moh kono mang? Kok dol tegalan itu, Pak? Jenengan niku aja-aja lah nek ning ndi ora usah jenengan jane butuh duwe tegalan didol iso budal dhewe. Lek ora duwe tegalan ya meneng sementing lillahi ta'ala. Oh, nggih. Lho, lho rumangsamu niat iki kudu genah. Nggih. Lho niate ora. Nggih. Lot ban mike banter kono karo miku. Iku ora banter. Putra ya contonge niku ya bledek. Oh, contoh kayak bledek. Allahumma cukupono luberono beras akeh duit akeh keluargane sehat kabeh sareng Allahumma cukupono luberono beras akeh duit akeh keluargane sehat kabeh kanggo sangu munggah haji memenuhi panggilan ilahi mugi kita diijabahi urip bejo ora bakal rugi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Salatan daimatan bi tawabi mulkilahi sholatan daimatan bidawami mulki kendangane sluku-sluku batok suku-suku batok batok ela elo siramo menyang Solo nek oleh ayo muno suku-suku batok batok. Siramu menyang Solo lek oleh payung muda. Jende lolo oba wong mati ora obah. Yen obah ngenteni bocah, yen urip sregep ibadah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Isolatan kaimatan bitawabi mulkillahi sholatan daimatan bidawabi mulkillahi. Tembangnya bae penak lho. Kula ya to ngono makane ngene Pripun, Mas. pripun, Mbah? Mau Siji, pripun? iki kudu di iki apa tak putan. Boten kipas niku lho diesel. Oh. Aku kok krungu-krungu Piye? ini apa ya? Tapi pas, Mas. Kudune nek sampean dari abahe kudune duwe inisiatif improvisasi. Ngono. Nah, saiki wis inisiatifmu nyanyi apa? Nah kuwi ikut nih. Selawatan oleh. Iki mah sluku-sluku bathok terus digawe pititur to. Ayo paling ora pas. Balurah sregep ibadah. Pak polisi ora keri nderek ngaji. Pak camat salate ra nganti telat. RW RT ne ra salat. Yo. Cara Sing penting aja maksiat. ape Ape, mending mending mending. Gitu. Jamaah bengi iki saya barokah. Amin. Bisa ra? So. Insya Allah tahun ngarep tindak Medina. Amin. Neng keluarga rezekine yo sak dunah. Insya Allah keluargane sakinah mawadah warahmah. Amin, amin. Tepuk tangan, tepuk tangan. Weh, Kaya iso iso. Welingku sing gawe jilbab biru. Sregep salat. Kusik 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 Ojo. kusik kusik. Coba tabu iki cocoke ra pas karo musike. Heeh. Kowe melu ngadeg bareng kok penak men aja iki. Tak dongake sing gawe jilbab biru. Iya. Kudu sregep salat. Aja gampang turu. Saben bengi oke ana wiritanmu. Insya Allah akeh nggonmu duwe ilmu. Ape. Kula dongake sing ngagem jilbab kuning. Ning ning ndi? Ndi kae yo kuning kok kae mburi dhewe kae lho. Wayah salat sampeyan kudu eling. Adem atine pikirane kudu wening. Insya Allah ora bakal komeng. Ape. Kula dongake sing gawe jilbab ijo. Ijo. Kae lho piyayine sepuh guyang-guyu slonjar-slonjor tok kae. Ya pancen ya wis mulai kumat. Ayo wis rada kesel. Kula dongake sing ngagem jilbab ijo. Muga-muga salate ora nglokro. Insya Allah rezekine mesti jodoh. Salat sregep awake ora loyo. Ape. Kula dongake sing damel jilbab ireng. Ireng. Ireng, ireng. Ireng oke, ireng oke. Oh, ireng, ireng iki. Bosok ra. Ireng Salate. salate. Ape, ape, ape. Kula dongake sing ngagem jilbab ireng bak. Ora ketok. Ketok nika lho kok iso ora ketok. Lah ketok ini kelilipan. Kelilipan. Ayo, kula terus nih. dongake ingkang ngagem jilbab ireng. Yen salat ya kudu kenceng. Pikirane adem ra oleh sepaneng. Insya Allah rezekine bakal langgeng. Iso Apik, ya apik, Allah apik. ya Allah. Panggah iso. Kula dongake kula goleke base. Amin. Kula dongake sing damel jilbab coklat teke. Coklat bude ke. Ah, coklatnya Yen tak sawang budene sregep salat. Ora lali mesti nindake zakat. Cekat, cekat. Ayo. Boleh. Insya Allah ilmune bermanfaat. Alah, iso Panggah iso, ya, panggah iso, panggah Iso iso aku ayo. Kula dongake sing damel jilbab kunir bosok. Buri dhewe kunir Oh, eh, bosok. apa nek kunir bosok? Enten lho kunir bosok enten. Oh iya rupane kunir anu nek Nah, ya. niku. Nggih. Salate. Nah, Sok, sok, sok. kula dongake sing jilbabe kunir bosok. Iya. Bener bosok. Wah, angel men kok bosok. Wes ora iso. Aku ya ora iso ya. Apa kok iso? Yen lingguh kudu sopan, aja gampang mekokok. Apik apik. Eleh kowe guya-guyu karo guya-guyu rada suwi karo mikir kowe mesti. Ya tapi karo mikir ta. Ayo jajal. Aku oke apa enek Ayo. kok. Yen liga aja dodoh ki apa Loh. enek. Ya, lho, dadi wong iki lingguh kudu sopan, aja mekokok. Kuwi etika. Oh iya. Ayo, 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 karo mikir, ayo. Ayo. Piye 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 piye. Loh, karepe piye? Loh. Apa? Bingung lah kowe. Iki kowe ngino aku kok kowe. Lah ayo. Kula dongake sing jilbabe kunir bosok. Yen lingguh kudu sopan, aja gampang mekokok. Yen nenek pengajian ndang budal terus delok. Yen ndelok aja seneng plerak-plerok. Iya. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Maulana Muhammadin. Adada ma fil billahi salatan Daimatan fi dawami mulkillahi. Matur nuwun tumateng Bapak Lurah. Yo jajal. Matur suwun, Pak. Loh. Matur suwun Pak yo diaturke kok iso. Ayo. Angel neh. Ora kudu mikir ki abahe kowe ngaji mikir kok iso. Ayo, Iya. enak men aja. Matur nuwun tumateng Bapak Lurah. Ingkang sampun nyenengne ya jamaah. Yen memimpin insya Allah saya berkah. Insya Allah Mbah Lurah oleh rezeki sing barokah. Matur nuwun tumateng Bapak Polisi. Pak polisi, polisi. Yo. Ingkang sampun kersa nderek ngaji. Insya Allah kanggo sanguning pati. Kula dongakne jenengan kathah rejeki. Matur nuwun tumateng sedaya bakul. Bakul kok enek bakul ora ya? Bakul iki Bakul melu karo kabeh. akeh lho. Kula dongakne rukun gampang kumpul. Lah lah Ah, kok mikir mau. iki. Kowe iki arep mikir kowe. Nyambut gawe kesel nganti tekan dengkul. Dengkul, dengkul. Yen teko omah bojone kudu dirangkul. Asik. Matur nuwun tumateng tukang syuting. Ya enek tukang syuting. Kuwi. Oh iya akeh kuwi. Ya. Tukang syuting. Tukang syuting. Melu nyuting kok. Tukang syuting. Ya ya suwine kok ya. Kudu fokus aja mirang-miring. Nyuting ngaji pancen rada penting. Penting wis tak pikir kok mbok gawe kuwi. Ayo. Ayo. Insya Allah uripe mapan ora gulung komeng. Ayo. Iki tak golek golek kene. no, le, ayo. Sik. Matur nuwun dumateng tukang son. Keson kok ndek. Aku iso muni ya mergo enek son to. Kok ndek men. Tukang son. Tukang son. Matur nuwun dumateng tukang son. Bosok ra kowe ayo. Tukang son. Iya, ngono. Ayo. Wes ora iki kudu Ya, ya. spontan kok. Mikir. Ngapa abahe ngejak langsung ya langsung kok iso. Ayo. Piye? Matur nuwun dumateng sedaya tukang son. Neng panggung dadi penak mergo diwehi backsound. Pikiran sing positif dan tidak boleh suudzon. Suudzon, Ayo. suudzon, suudzon, suudzon. Yen suudzon. Yen sepi tanggapan ndase mumet ngombe Oskadon. Ape ape ape. Ayo. Tak goleke. Ayo. Asem iso ya jan. Tak goleke. Matur nuwun. Tukang sing nyewake panggung. Ayo, panggung. Yen tak delok wonge ya seneng tak tulung, tulung. Insya Allah ditanggap ra bakal bingung. Ngung, ngung, ngung. Ayo. Ngung. Ngung. Iya cepat. Wis tak kalem iki gedeng jere. Sat-sat, tas-tas, jadwal. Yen tak delok wonge gampang dipetung. Wesik. Bengi iki maine ning tengah lapangan. Ya. Ngan ngan. Insya Allah kabeh penak golek sandang pangan. Amin. Yen manut kiai berkah saka Pangeran. Tak dongakne rezekine sak paran-paran. Amin ya. Allahumma Sholli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daiman bidawami mulkillahi. Jamaah pun, bakul pun, Pak Lurah pun, polisi pun, tukang sound wis, panggung wis, lapangan wis. Iki sing enek. Oh. Kabeh iki iso ngene iki yen ora ana tukang jaga diesel ora mungkin. Apa nih? Ngono. Ayo. Ayo. Matur nuwun sing tukang jaga diesel. Ayo. Tak dongakne ora gampang kesel. Yen roda gelan delok kepingkel-pingkel. Aku meling aja dadi wong gampang mangkel. Iso. Matur nuwun dumateng sedaya panitia entek iki. Ayo. Yang sudah menggelar budaya dan agama. Malam hari ini semua ikut berdoa. Mudah-mudahan semua panitia dan perlindungan dari Yang Maha Kuasa. Kedawan. Kowe kedawan. Mudah-mudahan semua panitia dan perlindungan dari Yang Maha Kuasa. Kedawan wong abahe mau pas lho, mau liyane pas lho. Iya, penak lho, jadi. Ayo, matur nuwun seluruh Ayo. panitia. Yang sudah menggelar ngaji dan budaya. Insya Allah semua ikut berdoa. Mudah-mudahan semua panitia dapat perlindungan dari Yang Maha Kuasa. Kedawan kok iso. Mudah-mudahan sehat semuanya. Bengi iki nderekke Mbah Soim pancen apik. Apik, pik, Mbah pik. Soim pancen apik. Ya. Lagi ngaji mripate kelilipan kepik. Ya, ora apa-apa wis pas pancen ya ngono. Yen piye ta. diparingi bisaro ra ditampa mesti ditampi. Tampe. Senajan kaya ngapa Gus Soim pancen ya becik. Ya memang ini Kang, memang bener Mas Jo. Jadi kula niki sampai hari ini memang Abah pernah pesan le, Nggih, kowe lek ngaji niatono akhirat. Nggih. Kowe lek disangoni tenan, amplope ditampik ngono apa jenenge? Oh. Aja mok tampa. Nggih. Dadi kula niki mboten nate nampa amplop, tak guwak kabeh. Sing nampa napa nih? Amplop. Amplop nu ndak tak tampa aku. Wah, panjenengan niku anu mboten saged dados patuladan. Kula kali Mas Kluthuk niku pangapunten. Ngaji teng pundi-pundi mesti Saestu. beto amplop piyambak, Mbak. Ngono ya. Beto amplop piyambak kula keke panitia kula ken ngiseni. Teko ngomah langsung kula amalne. Nggih. Ngoten. Tenggene anak yatim piatu. Oh iya. Ngeten, Mbak. Arep kepripun-kepripun. Duit ki disawang ya kertas ya klitik. Nek ngerti artine duit niku Masya Allah. Masya Allah. Teng nggen urip bisa miguna, Mbak. Duit kuwi ya. Nggih no. Heeh, tembunge Duit piye? lah DUIT. Heeh. D itu adalah doa, Heeh. U itu adalah usaha, I adalah iman, T adalah takwa. Halo, rungokno kowe. Kowe lek iso ngerti duit kuwi. Wah, tenan. Kowe nggo duit apa ora? Lho ndang tukono bakul-bakul kae lho. Lho panggah aku wae mau nonton. Utang 50. Rungok Mas yo. Aku Jumat wingi niku yo. Nggih. Aku par setengah dilokne karo jamaah. Pripun, Mbak? Kulo kan ben ngaji mesti ngomong, ayo perbanyak kita sedekah. Ngokehne sedekah. Aku ngono. Lah mari ngono iki kula teko lho. Lah teko iki rada keri. Urung dimulai khotbahnya. Marung dilokne aku karo jamaah. Ayo lho kuwi Kang Kaji. Kuwi gaene ngejak wong jamaah. Engko nyemplung kotak amal apa ora? Ngono. Bah aku isin, aku ngregah sak ora enek duit blas. Terus iki caraku piye? Aku engko lek lingguh mesti disawang wong. Nggih. Akhirnya piye aku caraku? Dadi pas mulai Bilal munggah, aku situ wasmu aku ning jaba. Aku ndak maju. Marono kotake mubeng. Mubeng lekas tolong baris, aku maju ning ngarep. Loh, akhirnya wong-wong nyawang, oh bener. Dadi aku yo ndak nyemplungi blas. Lah aku pom aku lingguh kok ning ngarepku wah tenan. Gawa mulih. Ya ora, saiki contoh ya kayak Mbah Lurah, polisi, kayak kabeh ya. Umpamane dulur-dulur kabeh kuwi Jumatan sak Mbah Lurahe. Mari ngono enek kotak mandek ning ngarepe, duwite mung 100.000 tok til, sida nyemplungne napa mboten? Lurahmu lho, lurahmu. Ayo jadi. Saking apale kok piye? Sapa mong susuk? Apa enek lurah susuk? Kaya aku mah. Pengenku ya 1000. 1000. Pengen tak dum, aku mang dompetku kleru tak kewo. Biasanya aku cacah bocah cilik tak sangoni kabeh biasane. Alhamdulillah. Ya ini mergo iki mang yo ndak biasa dadi ora sida. Wes sing terpenting Mas Job, kita ini kan sudah masuk jam Jam 11 kurang alah jam bongko kaya gaya. Sampai ki ngisin sini ya. Mati jam bu. Kita ini sudah jam Jam dinding. Jam piro niki? Jam 10 punjul 47 menit. Ya iki lho. Udah kok jam toh, di jamu dulu. Loh, niki Jamu ya apik yo. Lah kula. Ya mati lho jam iki. Loh, mau murep lho. Aku kayak ketularan jame sampean iki kok. Ayo ban demok kok iso. Allah salam Muhammad. Allah sholli alaihi. Hadirin rahimakumullah, kita sekarang masuk di bulan Sya'ban. Sya'ban itu bulan yang sangat mulia. Kenapa mulia? Karena Sya'ban sebagai syahru Rasulillah. Bulannya Kanjeng Nabi. Karena turunnya ayat innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi itu di bulan Sya'ban. Makanya Sya'ban kuwi cara bahasa Inggrisnya, ngerti apa ora? Apa Sya'ban bahasa Inggrisnya? Boten ngertos, Pak. Pak Jo ngerti? Mboten. Sya'ban kuwi bahasa Inggrisnya the ruah. Loh, Pak selentik lah sampean. sik toh. Bahasa Inggrisnya the bahasa Inggris toh? The itu Mas. Bahasa Inggris. Saban iku lho bahasa Inggrisnya napa? Lah yo the ruah. Gemes aku. Sik Saban ki basa Inggris the ruah. The ruah. Nek umpama nyinggol ki demek. Nah, nek sing mambuke ndelek. Nah, ruah niku saka basa Jawa tembunge arwah. Makane lek ruah kon eling dumateng para arwah. Tradisi mae dhewe bodho ziarah kubur. Jenengan nggih nate ngendangi mbahe buyute. Nate, nggih nate ziarah kubur. Setahun ping pinten? Oh pisan. Nek nggen kula niku mboten entuk bah yang ziarah teng kubur mboten. Nyapa ndak oleh? Loh. Orang ziarah di kubur ndak boleh teng nggen kula. Oh iya bener bener. Mah boleh kok. Ora apa-apa. Ziarah di kubur. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Mergo dhek iki Apa? mari ngono ya. Sak ziarah kuwi iso mati. Ora apa-apa. Malam apalagi Jumat Legi, malam Jumat Legi biasanya kayak ndak apa-apa. Orang ziarah di kubur itu ndak boleh. Ora apa-apa. Kosok. Wong ziarah kok terus mbok kubur iki piye? Oh dipendem lah. Kowe iki ya ora penak, ndongake wong mati iki ya elek. Tapi ngeten, memang tugas kita wong sing urip kados anak cucu awake dhewe ngeten iki, tugase ndongakne mbah-mbah. Nggih, nggih. Lho makane wau sampean ngomong to bahwa wong mati kuwi mengalami kebahagiaan, bener. Wong mati itu dalam bahasa filsafatnya mengalami kebahagiaan yang hakiki. Lho, buktine apa? Wong mati ora balik marem. Piye pengen? Mboten kok kula. Anu utange mekar sik lunas kok kula. Wajah kok wajah mekar iki mbok kaya aku. Apa kowe? BRI. Isin-isin ya. Ojo Mbok kaya abai iki lho. Apa, Mas? Garwane abai iki nun sewu. Nggih. Dulu memang seneng kaya awake dhewe, tapi sekarang alhamdulillah garwane abai Umi. Iki sekmu Alhamdulillah. nyambut gawe ning gone nyambut gawe malah ning BRI sekmu. Nggih. Oh, bagian teller. Bagian asok benulan. Dadi Ayo sama aku ya nasabah iso. Ojo banter-banter. Aku tak soleh WA niki mang. Nggih, terima kasih Anda telah melunasi hutangnya. Gitu. BRI. Tapi ngeten Mas. Dalem. Jadi kula niki ndak apa-apa. Jamaah pengen utang oleh. Nggih, Tapi kudu iso yakin nyaur utang. enten hukume nggih, Pak. Lho enek. Aja mung demen utang tok ning ora demen nyaur. Apa nek kadang enek wong ngutang terus karo ketemu harus sing ngutangi malah wedi mlayu ngalih. Malah dongane muga-muga sing ngutangi lali. Lho, repot kok. Kudune malah dongane muga-muga diparing rezeki sing ngutangi panggah apikan. Ngono lho. Makanya padha karo salat. Nyapa salat kuwi kok wajib bagi awake dhewe kabeh? Karena Allah langsung nimbali Kanjeng Nabi. Ning gone kisah kan ngono. Nah, ketika Allah nimbali Kanjeng Nabi langsung diperintah kon salat. Makanya salatmu aja mbok gawe repot. Karena semua menungso ki mesti repot. Lek ndak repot malah ngerepoti. Ya apa ora? Nggih. Dadi lurah repot apa ora? Repot. Repote dadi Pak Lurah. Terus salate sak wayah. Wayah. Lek polisi piye? Repote dadi polisi. Salate Aja terkadang lali. lali, apa maneh wayahe cegatan. Salate sok kedandapan. Bener, kuwi bener apa ya? Ngono. Repote yen garap sawah. Lho, salate sak wayah. Apa maneh yen pas lagi tandur. Salate sok mundur. Ya kene. Ayo, piye? Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Nah, Mas Jo, jadi Dalam, ngene dalam. iki. Ini cara kita didik anak-anak ben dadi anak sing soleh lan Amin, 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 amin. Makanya sholat kuwi supaya didik anak, anak dibelajari sholat ben iso dadi anak sing soleh, tekun. Dia ora gampang ngapusi. Makanya wong sholat kuwi ndek enek sing ngapusi. Apa enek wong ngapusi? Sholat. Mboten enten, mboten Ora enek. Wong sholat ki apik. Ngono lho. Sampai kemudian Sayyidina Ali ketika dia kena panah, minta dicabut panah ketika dalam kondisi sholat. Makanya sholat ndak oleh karo ngopi. Oleh apa ora? Salat Karo ngopi. mboten angsal. Apa nek hukume ngongkon wong salat pripun, Mbah? Ngongkon wong sholat ki Ora oleh. Ya nyapa ndak oleh? Loh. Wah, apik iki malahan. Ngongkon wong sholat. Piye? Apik. Hukume pripun? Hukumnya piye? Apik. Kok iso apik ki lho? Loh, ngelingne ben manembah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngongkon wong salat ki lho hukume piye? Apik kuwi pahala. Kok pahala? Wong salat to mbok kongkon ki lho. Sholat kok mau kongkon apa ya oleh? Anakmu salat ngene terus kongkon le tukokno trasi mbokmu le ngono kae. Ora repot kowe. Lah kula ora kusuk to salate anakmu. Lah iya lek. Oh, malah bapakku tahu toh. Abah waktu sholat maghrib pas poso. Kuwi mari ngono sholat Allahu Akbar. Mari ngono, Bismillahirrahmanirrahim maca Fatihah. Nggih. Nah, mari ngono Fatihah urung mari, enek kucing moro. Ngiu, ngiu. Wah, abah kuwi meneng. Lho, kok apik suarane jenengan to karo kucing iki? Iya, kucinge 18. Wah, enten Pak Polisi ben bareng ten niku. Kan kuwi ilmu biyen. Oh, nggih. Iya toh, aku ndek iki lho pas nyopir karo bocah kuwi. Enek kucing, "Wah, kucing!" Terus mburiku kae sing wonge gawe blangkon mang ndi kemene? Tumenggung Banteng Keluwen mang. Emang Tumenggung Raden Mas Tumenggung Banteng Keluwen kae mang. Sing awal kula niku, wong gawe blangkon klambine ireng. Leres. Raden Mas Tumenggung Banteng Banteng. Keluwen. Bae sopirku ngerem, macet. Langsung dia ngomong kucing bah. Terus dia aku ngomong endi? Lah sok mang kondekturku mang 18 ngono. Dene udu nomor kayak kalahan wong kae. Mari ngono waduh delokan sana keplitis. Bae ndek wah anu bah 81. Kancil kan nyolot. Mlayune banter. Mriki sik enek to ngono kuwi. Aja mok lakoni. Betul. Pekat niku pekat, Mbah. Pekat kuwi. Penyakit masyarakat. Penyakit masyarakat. Ayo dijaga kebaikan, nyambut gawe sing tenanan. Ora usah neko. Neko. Neko, sing penting nyambut gawe. Akeh titik hasile pasrah pangerane. Ngene lho ya. Mangkane wong urip aja kemlinti. Kula ngeten iki ndak kemlinti. Teko dok kula lingguh ning kono, Pak polisi ini disuguhi kotaan, aku yo ndak, aku ndak kemlinti. Aku meneng ae. Mbah Lurah yo meneng ndak ngongkon, akhirnya kok suwi men ndak dikongkon mangan. Akhirnya aku njupuk gedang-gedang dhewe to. Mari ngono terus Pak polisi, Mbah Lurah nemoni sampean kemang, aku akhirnya, "Mbak, apa polisi? Enak jagungnya." "Nggih, Mbah, enak jagungnya." Lah kas tak onceki, saatnya mau itu hasanah. Kan biasanya jenengan mau munggah dhisik to. Aku kon munggah bareng, arep mangan jagung ndak sida. Akhirnya aku batin, muga-muga digawani. Muga ngono aku. Tapi batin ndak wani ngomong belas. Lah niki napa pun kadung ngomong. Sik to. Ning kono mang lho aku ora ngomong ning kene. Lah niki gawe mic malah saya banter to niki. Sik to rungokno. Aku mang kan ning kono to. Nggih. Ya pas aku lingguh. Kopi yo ndek enek. Gitu, jajan enek ning ndak disumanggakne. Mari ngono aku arep mangan jagung, saatnya mauidhoh hasanah. Akhirnya aku batin, arep mangan ndak sido, muga-muga digawani, muga-muga digawani. Aku neng kono, Batin nang riko. Neng kono. Niki jenengan mengke ampun samar kula Mbah Lurah pun dawuh memang wau kotakan wau khusus Pak Polisi, para tamu ingkang lenggah teng ngriku. Jenengan mengke khusus jenengan wangsul badhe dipun gawani kotak. Kotak amal. Kotak ula. Nyokot jenengan iki. Siji, maksudnya ngeten, Mas Jo. Ojo sampai duwe prasangka elek. Elek. Ngono lho ya. Lho, maksudnya ngono. Dadi lek prasangkane awake dhewe elek, ya padha karo wong nandur. Wong sing nandur apik ngunduhe Apik. ngono. Harapane menungso ngono, apa neh awake dhewe ngeten iki. Niki Mbah Lurah sak perangkate ngenene bersih desa, ngundang pengajian ngeten iki. Ya toh, sing dodolan yo akeh melu marem. Jamaah yo ngrembaka kabeh. Lho, niki tembunge marem disangga bareng. Lamun tok sok mati mlebu swarga ya mlebu bareng. Ning lek enek sing ngengkel pengen mlebu neraka ya mlebu dhewe. Ngono lho. Niki sing iso diarani Mbah Lurah sak perangkate niku ngentekke ragat golek nikmat, ben adoh saka laknat, slamet donya akhirat. Nah, ngono kuwi iki lho, Mas. Tapi lek ning swarga kabeh niku uripe mesti penak kabeh. Kok iso? Lah nggih, sembarang enek. Tapi lek wis umpeno sahun iki umpama riset jajal no jane penak ning neraka jane. Kok iso penak ning neraka ki lho? Ning neraka no mesti nggih usaha sukses ning kono. Usaha apa kowe? Dodol es, kan panas ngene kok. Bu, neraka panas dodolan. Dodol es mesti laris. Bocah iki majnun kowe. Lah kowe nek bakul es terus arepe kulaan apa pemanise terus golek ning Ya kerjasama lho. Karo sapa? Karo Mbah Surip, karo Mbah Marijan. Mbah Marijan Gunung Merapi ya. Iya, karo Mbah Mbah Surip sing penyanyi kae. Reggae kae iya. Lah hubungane apa Mbah Surip karo Mbah Marijan? Neng kono ki gawe sirup marjan. Iya. Wes Mas Jo, saiki satu lagu, iya ta. Iya. Lagu favorit sampean ki apa? Mumpung diiringi kidung budaya Oke. santri. Ya. Saged, saged. Sak lagu karena niki mengke ade aja suwi-suwi. Loh. Permintaane Mbak Lurah kan jam 10.30 bar. Ya ta. Iki Terus jam kan niku mboten mirengne. Ndi? Pak Lurah wau dawuh, mengke pengaosan niki kula 10.30, jenengan ngantos 2.30. Lho, ora apa-apa. Aku teko 2.30. Niki mengke 10.30 kula wangsul. Pas mengke pas kok Tulungagung Nah, limbukan. Terus jam 11.30 mengke napa niku bola-bola musik kidung menika wangsul. Terus Nah, aku teko 2.30. 2.30. Ya wis Dan. kenapa? Saya tak WA bojoku lek ngono aku. Masane mungkin kon mulih keri ki piye lho, rumah apa ya penak ngono kowe iki. Tahu WA apa? Wong suarane WA nek nada deringe iki dikira telepon. Ya ampun delok. Allahumma sholli ala Muhammad. On, Bapak Ibu, ayo satu lagu, satu Oke, lagu. Kula nembang, Mbah. Oh iya. Niki ya budaya ya agama. Ah, budaya ya agama. Nggih, nggih. Iya, Ya. Mas. Iya, Mas. Sik, sik. Iya, oke. Nadane nada D, Mas. Biasanya D, Mas Juki D. Dengah-dengah. Dengah-dengah sepo-sepo. Oke, ya. Wis karo ngaji ya. Iya no, ya. Pokoknya karo nyanyi karo ngaji. Ya Mas, monggo Mas. Apa Mas? Biasanya apa? Biasanya apa? Mbak, standarnya apa standarnya? Pun derek. Ya. Oke, yap. Soal Nabi Muhammad. Sik, sik, Mas, enek SMS, Mas. Dari kepolisian mohon untuk menjaga ya situasi Kamtibmas di dalam perjalanan perpulangan ya, Oke. untuk hati-hati menjaga barang-barang yang dibawanya. Nggih. Sekarang banyak copet. Nggih. Tapi alhamdulillah nggon kula mbiyen nggih ngoten. Nggen kula niku kathah maling. Tapi setelah saya itu diangkat jadi linmas, malingnya akhirnya mboten enten, Pak. Lah sebabnya Lah sebabnya apa? Malingnya aku dhewe biyen. Iki malah diumumke bapak-bapak saka kepolisian sing rawuh kakung nopo putri, bagi yang merasa kehilangan dompet ini bisa menghubungi dari kepolisian setempat. Kuwi tasku kuwi iki. Tas. Dompet soalnya enek wong ilang tenan aku yang ngono. Tak golek dompet Masa sapa? tapi dompete kiai ya. Isine mek apa jenenge iki? PPO. PPO. Ren, delok, Ren, Mas, delok. Iki lho. Tulisannya apa iki? BRI. Jadi Ketel enak. bar golek utangan terus oleh tas. Masya Allah. Kita enak Kote sabar. sak berapa, Mas? Kote sak berapa? Coba. Jare lunga ora suwe, nyatane nganti tekan seprene. Apa kowe wis lali pamitmu ning terminal Gayatri? Apa wis ora kelingan nalika biyen pacaran, pamit lunga golek pangan bareng mulih, wis ora kelingan? Kidung budaya santri. Ya. Disepesialkan untuk sedaya perangkat wonten ing Tempurejo, matur sembah nuwun. Makasih, makasih. Yo. Nuwun sewu nggih, Pak nggih. Dan juga kagem kanca-kanca panitia, terima kasih sembah nuwun. Abah Soeb. Yo. Tekamu tak tunggu ning terminal Gayatri, tulung aku biyen kuwi sing dadi seksi, yen tresnamu lan tresnaku bisa nyawiji nganti sprene kowe turun bali. Kowe lunga tak gandeng tanganmu sing kiwa, kaya kaya ora bisa medhoke tresno. Yen tresnamu isih tak simpan ning jero dada nganti prene ra ono wong liya. Ya Mas yo. Dalam Wis ora kelingan. Sallallahu Nabi Muhammad. Sholli alaihi. Mas Jo, iki ada Apa? permintaan iki. Siap. Ning TikTok ya nek sing takok jaluk lagu Bukit Berbunga. Wah. Yen pangapunten mboten saged dipun pinangkani merga Bukit Berbunga saniki bukite pun gundul. Dados Oh, tapi ya panggah ben menjadikan motivasi ya ta. Masuk gundul ya kudu punya inisiatif yang agar kemudian nanti bisa berbunga. Ya, Ngono lho. paling tidak reboisasi. Reboisasi ngono ki. Makanya contoh ngene iki mau bar pengajian lek iso ya sampah-sampah digawa. Ojo ditinggalne ngono ya, agar kemudian rumput-rumput lapangan bisa terus tumbuh lagi. Jenengan dewi ngaos teng daerah Galek, sampah-sampah digawa, sandale kancane berarti digawani. Aku tau mulai kalau jenenge Tumenggung kuwi mang sapa jenenge Banteng Banteng Keluwen. Keluwen. Takon ngamani sandalku, sandalku ilang. Lho sing teko kok akeh ning ndur panggung bodho nguatek-atek, lah tibake njumuk sandalku. Dadi aku mulai ki nyeker. Lek jenengan selalu memberi himbauan bahwa selalu memberi himbauan sampah-sampah kudu ngresiki, bojo kula iki tertib. Bojo kula iki setiap kali itu sampah dimanapun tempat selalu dibersihkan bojo kula. Alhamdulillah. Wah jan ngono ya. Nggih. Iki memang ya istri idaman ngono ya. Mboten wong bojo kula tukang rosok tadi. Ya wis, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Wis ngene ya iki karena kan Mas Jo iki ada Mbak Lia. Oh, iya, Mbak iya, Lia itu ya datang ini tadi aku ndak harus iki sapa, kok ada pendatang baru iki Mang ya. Ayo ngadeg ini Nduk, ayo sak lagu Bukit Berbunga biar jamaah ikut berbunga-bunga. Amin, ya. amin, amin. Apalagi bersih desa apa jenenge desa niki Mang? Tempurejo. Heeh, itu menjadikan bunga indah yang luar biasa. Alhamdulillah, amin. Nah ya, ayo Nduk sak lagu, mari ngono kok tutup akhir terus ndonga bareng-bareng. Siap. Ya. Bukit Berbunga. Oh niki anu penyanyi baru, Pak. Ya ndak wis lawas. Oh nggih nggih. Ini Dok, depan sini Dok, depan Ayo. sini Dok. Sebelah mriki mriki. Nggak apa-apa. Kene, kene, kene. Biar diambil gambarnya kok. Ya, nek kono nek kono ya ngising ya. Ketok santriwatine abahe kok. Rodok mik rene, rodok rene ngadeg. Nggih, nggih. Yo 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 yo. Oke, oke. Sip. Jan, sing kene kaya bojone kluthuk. Heeh. Peseke ora sepiro. Bojone kluthuk pesek, Mbah. Mosok. Walah, Lah kan sing bangir ke sapa? Wah, irunge kaya kucing anggora, Mbah. Saking pesek. Saya wis bangir kabeh. Oh, iya. Irunge wis bangir, bathuke bangir, mripate bangir, lambene bangir. Iki jane bojomu peranan unta lho. Wes, mbuh aku. Ya wes, marem. Ayo, bukit berbunga, Dok. Yuk. Ayo, ayo. Iki lah iki. Yo iki. Bukit indah berbunga, kau mengajak aku ke sana. Memandang alam sekitarnya, karena senja telah tiba. Mentari tenggelam di gunung yang biru, langit indah berwarna sendu. Kita pun turut bersama melintasi jalan setapak. Tanganmu kau peluki pundak, membawa aku melangkah. Tak lupa kau petik bunga warna ungu, lalu kau selipkan di rambutku. Bukit santri. Bukit berbunga. Bukit berbunga, bukit yang indah. Di sana kita selalu datang berdua. Niki ne putel barang kok. Jangan, Masya Allah. Ngeten. Abah iki anu jenengane pripun? Ngene iki awakmu dadi santri yo ngene dibenakne. Lah kepiye? Pun, damel niki nek mawon. Ya aturana samike ya ngawur wae. Lah kaya ajeng nyelundupke nopo. Alhamdulillah. Kaya cepot jenenge. Kaya Iya coba malu kuwale. Pun alhamdulillah hadirin, yang harus kita jadikan keberkahan adalah siji, kita kudu bersyukur. Rejab sudah meninggalkan kita, kudu iso ngokeh-ngokehne maca istighfar. Karena apa? Mungkin pas Rejab wingi banyak kekurangan dari kita. Nah, makanya ngeten, Mas Ju. Ketika Kanjeng Nabi di Isra Mi'raj kan, Kanjeng Nabi nyampe tenggene Masjidil Aqsa, Kanjeng Nabi sing diwaca dhisik dhewe astagfirullahaladzim innahu kana ghafar. Nah, makanya Rejab kon ngokeh-ngokehne maca istighfar. Nah, sekarang kita masuk ning gone wulan Sya'ban. Sya'ban kudu sering-sering ngucapne alhamdulillah karena kita dicatat oleh Allah menjadi umatnya Rasulullah. Dan kemudian Ramadan di depan kita kudu iso ngucapne bismillahirrahmanirrahim. Makanya ada kata-kata subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Alhamdulillah niki desa luar biasa. Teburejo. Teburejo sak perangkatipun yo nunggoni sampai akhir. Amin. Dan ini sudah menjelang akhir tanggal 20 jam 23, jamku mati tenan to niki wong. Niki sing ngelek pun kuwadah, Mbah Tawing Kalituri hadir. Salam kagem Mas Kitik Kluthuk. Kapan teng Tawing? Ya undangan. Takok barang ngono kok. Kula bendina liwat mriku nggih. Lah diomongi ngono ki ya. Ya akeh niki wau. Tuk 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 udane gluduk lho, rungokno lho. Lho, rungokno kok dikoyo ngapusi ki lho. Tuk tuk udane gluduk. HP nih pecah. Nah, jenengan sing dereng menfollow TikTok kula di-follow gitu. @soim.alkasi. Wah, gila. Nono biasanya aku enek YouTube barang. Wah, Yo tak live, tak pasang-pasang dhewe, tak delok-delok dhewe, yo guyu-guyu karo kancane. Guyu dhewe yo edan. Maksudnya abahnya itu positif. Positif. Jadi setiap Nah. abah itu ngaos di mana, Nggih. Mesti kula. Tausiah di mana, itu selalu disiarkan karena biar tahu bahwa yang punya hajat juga bisa dinikmati seluruh warga kalangan masyarakat Jawa Timur. Ketimbang nglakoni perkara-perkara sing ora apik luwih becik ya ngeten iki melu ngaji, muga-muga kena tinggi sangu soleh awake dhewe mati minimal uripe ora rugi, dilalah kopine ora pati legi, adem ya ora ndang joli. Lah saiki wis jam 11 punjul 19 menit, penake ndang tidur ngani, mari ngono terus bali. Nek wis bali terus saduki. Wah, sangon. Mas Jo, niki Lah, mau dawuh, Pak. Ada juga ada yang tanya kepada saya, niki wau teng dhuwur sampai kula goleki lali. Siap. Ada yang tanya, "Bah, bagaimana hukumnya ngakekoh nyicil?" Pripun niku? Ngakekoh nyicil ki anake lanang kudune wedhuse loro. Nggih, nek wedok Lah, siji. Wedok siji, terus iki nyicil karepe tuku wedhus sitok dhisik terus sitok sok. Oleh apa ora? Oleh, ketimbang ora sida ngakekoh. Ngono, tapi luwih apik ya lek iso loro nyapa tuku siji. Aku yo ngono, mboten wonten danane, Bah. Lek ora nek danane tuku wedhus aja lanang aja gedhi, sing cilik. Wedhus cilik jenenge Cempe. Kudu wedhus kecentet. Lek cemple mesakne dibelah masih bayi kok. Mau belah piye to? Apik seneng Nah, aku. Enek kok wedhus nek stunting. Wedhus kecentet ya wis powel ning Wedhus. Cilik tapi malah metekel. Ngono lho. Nah, Cilik. wis jenenge wedhus kecentet. Lho tak koyo aneh-aneh. Lho mosok takok, "Bah, bagaimana hukumnya ndelok kathoke wong wedok?" Ya piye kowe? Oh. Mang nang dhuwur ndelok kathoke wong wedok, ya tak jawab. Mboten napa-napa. Ora oleh lek digawe. Lah iki lek ning toko kan ora apa-apa. Lek di PP digantung oleh, lek digawe dosa. Wis ngono ya, Lur, ya. Alhamdulillah, monggo Mas Jon akan bareng-bareng nggih. Siap, Bah, Nggih, Bah. derek, Bah. Sebelum kita berdoa, niki awake dhewe kon ngeling-eling siji ndongakne wong tuane, ya, ndongakne mbah-mbah buyute dan doa yang dianjurkan oleh Rasulullah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Muga-muga sok teko diwancine awake dhewe kabeh iso husnul khatimah. Ngono nggih. Amin. Allahumma ya Allah biha ya Allah. biha. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ngono ya. Ini ada empat doa. Ya Allah biha bi husnil ping papat. Siji lek pas pertama ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Sing pertama kagem pribadine dhewe dhewe. Sing nomor loro kagem wong tuane. Kagem wong tuane. Nggih, sing nomor telu kagem dulure gurune. Niki. Nggih, dulure lan gurune. Sing nomor papat kagem tangga-tanggane kabeh. Lah, umpama sok awake dhewe mati, urusan ini kan Gusti Allah toh. Iso jenengan mati dhisik aku keri. Gitu, Mas Yo. Nggih, Pak. Apa diwalik? Pripun? Aku keri, kowe dhisik. Pertama apa pripun? Eh, kowe dhisik, aku keri. Diwalik mawon. Aku keri, kowe dhisik. Lho, niku padha wae jenenge. Omongnya diwalik. Ngeten diwalik ngeten masuk loy jenengan keri kula dhisik ngono wae. Sik toh, aku kan ngomong toh. Nggih. Aku keri, kowe dhisik. Diwalik toh? Nggih. Kowe dhisik, aku keri. Jenenge padha wae. Ora usah njaluk, mangkane njaluke husnul Khotimah. Khotimah. Sareng-sareng nggih, sing penting teko titi wancine kabeh, so awake iki digampangken teng swargane Amin, amin. Gusti Allah. Allah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Sareng-sareng terangkanlah, terangkanlah jiwa yang berkabut, langkah penuh dosa. Bila masa telah tiada, kereta kencana datang tiba-tiba. Air mata dalam luka tak merubah ceritanya, hanya hening dan berjuta tanya dalam resah, dalam pasrah. Sareng-sareng ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah ya Rahman ya Rahim. Kami bersujud kepadamu ya Rabb. Kami mohon ridhamu ya Rabb. Di tempat yang mulia ini, takdirkan kami, keluarga kami, anak turun kami ya Rabb, guru-guru kami, saudara kami semua ya Rabb, husnul khatimah di akhir ajal kami dalam menghadapmu ya Rabb. Kami sadar akan kekurangan ini, kami sadar akan kelemahan ini ya Rabb. Kabulkan doa harapan kami ya Rabb. Ya Allah, ya Allah, ya Rabb, berikan ketabahan dan kesabaran kepada kami semua. Mudahkan dan menggapai ridhomu ya Rabb. Lancarkan rezeki kami. Jadikan kami semua orang-orang yang berada pada jalanmu ya Rabb. Ya Allah bi husnil khotimah. Terangkanlah, terangkanlah hati yang mengeluh saat hilang arah, detik waktu yang memburu, detik yang tak pernah kembali padamu. Terangkanlah, terangilah, bimbing kami dalam langkah. Ampunilah, maafkanlah dosa hidup sebelum di akhir masa. Ya Allah biha, Ya Allah biha. Teguhkan hati kami, ya Rabb. Li'ila'i kalimatika, ya Rabb. Dalam iman dan Islam, rukunkan di antara kami, ya Rabb. Jauhkan kami semua sifat iri, dengki, hasud, sombong, ya Rabb. Jadikanlah dengan bersih desa ini. Karuniakan hajat doa kami semua, ya Rabb. Ya Allah biha. Ya Allah, ya Allah. Jadikan negeri kami baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Husnil khatimah. Ya Allah biha, Ya Allah biha, Ya Allah bi husnil khatimah. Baidin ya hasalihah wa kullu niyatin salihah wa nukhassisu hadhi kuliha li arwahi ingkang babat desa Tempurejo, nggih menika Simbah Noyo Gati kaliyan Mbah Noyo Kerto, ugi sesepuh saking babat desa mriki, Ki Tepu lan Nyai Tepu. Ya Rob, lan pun kagem kita kabeh, terutama masyarakat Tempurejo lan ingkang hadir, muga-muga Gusti Allah ngijabahi kita kabeh termasuk orang-orang sing bejo dunya wal akhirah. Biadini hasalika. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalil karim wa 'azimi sultanik. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma barik lana fi auladina wa dzurriyyatina wa fadhkum wa la tadhurruhum warzuqna birrahum. Laqad ja'akum rasul min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa innal faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu rabbul arsyil azim. Gusti, kula nyuwun dhateng panjenengan, kula sujud dhateng panjenengan Gusti, mugi-mugi sing hati niki sedayanipun kadadosaken tiyang keluarga masyarakat jamaah ingkang bejo donya wal akhirah, mulya donya wal akhirah, sukses donya wal akhirah, sugih donya wal akhirah, kabarengan putra putri soleh solehah, ngabekti dhateng tiyang sepah istiqomah anggenipun ngibadah, selamat donyanipun, selamat akhiratipun, bejo donyanipun, bejo akhiratipun. Sareng-sareng Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waladhdallin. Amin. Hadirin makaten anggen kula matur, Mas Ju, barangkali ada kata-kata terakhir. Mbok bilih wonten kalepatan anggenipun kula nderekaken abahe sowan wonten para-para piyayi agung, para-para jamaah wonten ing Tempurejo, boten wonten unsur menyinggung tuwin menyakiti. Insyaallah ngibadah sareng-sareng pados barokahipun Gusti Allah Subhanahu wa Amin taala. Amin amin amin. Terima kasih. Mas Ju, ada lagi? Nggih, wis mung dongane mugi-mugi sedaya jamaah lan warga masyarakat sedayanipun mugi-mugi sedaya pinaringan sehat, Amin. Panjang yuswa, Amin. Kathah rezekine. Amin. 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 Terima kasih. Itu dari kita semuanya. Mohon maaf. Sampai ketemu lagi dan kesempatan. Wallahul muwaffiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.